apa yang ngomong kunci ini? Ojo percaya karo ustad-ustad Wahabi kok Pak tambah dihapusi. Sing sunnah diarani bid'ah, sing bid'ah diarani sunnah tewur. Ini lho, ini gilek ngarani ganok dalile. Jadi wong zikiran karo tasbihnya kan ini bid'ah jerene. Kitab Al-Khilyah atau Al-Khulyah karangan Imam Abu Nu'aim 382. Sahabat Abu Hurairah kun duwe bola gawe ngrentengi pentol cilik jumlahe 1000. Barang wis dadi sak rentengan, kuwi gak turu-turu, gak sare-sare sebelum tasbih saubengan. Berarti sahabat pun kalau zikir juga pakai ngendene suwe-suwe kulane curiga. Jangan-jangan mereka itu waton suloyo, sing penting itu. Meskipun ada dalilnya kayak apapun, kalau itu dilakukan orang NU, tetap diharani bina. Akhir kulo pesen mawon, ojo percaya karo Ustaz Wahabi. Percaya temu Ustaz Sony Fauzi mawon wis. Niki murid-e ke Mas Duki. Ya Mas Duki mergosono nih lho. Ya Mas Duki, niki murid-e Mbah Ali Maksum Rapya. Ya Ali Maksum, niki asline saking Lasem. Kiai-kiai ulama-ulama Lasem, niku keturunan dari Mbah Sambo. Mbah Sambo ini ku makamnya teng sak kulone Masjid Jamek Lasem. Mbah Sambo ini ku keturunane Mbah Benowo. Mbah Benowo ini ku keturunane Mbah Joko Tingkir. Joko Tingkir Sen Abdurrahman jenenge. Ini ku keturunane Mbah Sunan Giri. Masih ngini-ngini ngilmu ini teko Sunan Giri. Ngerti urutannya mereka mau. Pak Sony Fauzi, tekok ye Mas Duki, tekok ye Le Maksum, kiai-kiai Lasem, ye Le Maksum, itu dari Mbah Sambo dari Mbah Menowo dari Said Abdurrahman Joko Tingkir sad dari Mbah Sunan Giri. Men ngaji dengan ini, Pak Ye Ali ini. Ini kita mundi. Niki ngajine mbiyen tengene langitan, langitan sarang. Langitan niku Bayi Fakih. Dhuwure Bayi Fakih niku asmane Mbah Abdul Hadise terus Mbah Zahid. Nah Bayi Fakih niku keturunan saking Mbah Faturrahman. Mojo dhuwur nganjuk. Kala wingi haul reuni keturunan Bayi Faturrahman. Nganjuk mojo dhuwur niku. Bayi Faturrahman niku putra dari Mbah Jumali Kragan sakulone sarang niku. Mbah Jumali niku anak dari Mbah Sambo. Lawau. Sambung lah, Sambo. Sapa meneh Ustaz iki? Wis kuwi misalipun mondok ning ndi? Mondok ning Tebu Ireng. Tebu Ireng iki pendiri Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niki murid sekaligus mantu dari Mbah Yakub Panji Buduran Sidoarjo. Nah, pondok Panji Buduran Sidoarjo niku pendiri nih, berarti turun tiga turun dari Mbah Yakub. Niku pendiri nih asmane Kiai Hamdani. Kiai Hamdani itu cucu atau buyut dari Mbah Sakarudin Pasuruan. Mbah Sakarudin itu anak kandung dari Mbah Soleh. Mbah Soleh itu anak kandung dari Sultan Hasanuddin. Sultan Hasanuddin itu anak kandung dari Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Le Sambu. Ana maneh Ustaz kene, teman alumni ini Mas. Kula alumni Sidogiri. Sidogiri niku pendiri mbiyen Syekh Nawawi. Syekh Nawawi awal niku keturunan saking Mbah Said Sulaiman Mojoagung. Said Sulaiman niku pripean kali Said Arif Segoropuro. Said Arif Segoropuro, Said Sulaiman Mojoagung, loro-loro nih niki mantune Mbah Soleh. Mbah Soleh anake Sultan Hasanuddin. Anake Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati.
melok ngini-ngini kiai wis kakean bola. Pak Sony ajarane sami kalih ya mujahid, ajarane sami kalih ya Pak Sori Alwi. Ustaz-ustaz nem-neman sami-sami alusunan niki ora wani beda karo kiai sepuh. Krono ustaz nem-neman iki berkomitmen ora wani beda karo kiai sepuh. Nah jan ketorone manut ustaz nem-neman sakjane padha ae karo manut kiai sepuh. Kok wani ustaz nem-neman iki wani nentang kiai sepuh entek wis. Sesekali ceramah ning kene kondo deret-deret kiri gua apa-apa panganan entek wis. Usir kau sang ngaji kene. Apa iku mung kuncine? Ojo percaya karo ustaz-ustaz Wahabi kok Pak tambah dihapusi. Sing sunnah diarani bid'ah, sing bid'ah diarani sunnah tewur. Ngene lho, ngene iki lek ngarani gak ono dalile. Dadi wong zikiran karo tasbih nyekel iki bid'ah jerene. Sopo ora pengen kudu ngamuk ae. Monggo para rawuh ditingali kitabipun, kitab Al-Khilyah atau Al-Khulyah karangan Imam Abu Nu'aim 382. Halaman iki lho, kana li Abi Hurairah haitun fihi alfu uqdatin falayanamu hatta yusabbiha bi. Sahabat Abu Hurairah, sahabat iki muridé Kanjeng Nabi, lamun salah wis ditegor karo Kanjeng Nabi. Sahabat Abu Hurairah ku duwe bola gawe ngrentengi pentol cilik jumlahe 1000. Barang wis dadi sak rentengan, kuwi gak turu-turu, gak sare-sare sebelum tasbih saubengan. Berarti sahabat pun kalau zikir juga pakai ngendene kadek uenal karo nglamun ngene-ngene moro-moro 1000 ngono. Jajal gak gawe ngene iki. 75. Piro iki, balik ndek. Suwe-suwe kula ne curiga. Jangan-jangan mereka itu waton suloyo, sing penting beda. Meskipun ada dalilnya kayak apapun, kalau itu dilakukan orang NU tetap diarani beda. Wes ngene iki jenenge gak fair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.